Kembali tarpondur alias cemberet alias bulan-bulan bojoku mancing lur, edisi bojo mancing adem nang kene nggih lur, jan nggone kepenak nang daerah jembatan Bulu Tawon ya. Iya jan nang kalian putri ya bapak jerek. Ini bojoku strek ya belum mantep. Kowe dot cocok betul hati-hati mau ditingking ya. Seneng banget iya posting mantep bok, mantep lah mancing mania, mantap coran melengkung. Oh ye, sampai jumpa.